gak kena dipiyak. Alhamdulillah. Ing mriki panjenengan. Oh, nggih, alhamdulillah Bapak matur suwun nggih Bapak. Alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, pitung dosa 8. Pitung dosa 8 ya Pak. Pitung dosa 8 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah. Niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Bon, sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. ning dibawani. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengki Dilanjut, sedaya masyarakat mengki puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim apa? Menim Nom. apa? Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. Alhamdulillah gawet nom. Nom. iya. Digombali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh. Piye maksudnya, Mas? Temen iku. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitia kan jenengan niki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani ya. Siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niki monggo sami pilih napa sik sing Oh, disikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, caping gunung Mungkin riyen. sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Ayam. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane reseco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, Iki Cik. sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek Joshua Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. Jos. ditepasi turu. Iya kok sak menekan iki kalah ambek. Heeh. Mangga, ayo Dik Niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Mas, Bapak. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, Mau aku makane aku ki wis kuas
alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan mong nganggo janur kuning Digoyang-goyang nanti goyang-goyang Asik. goyang-goyang. Yo, tak. Bersama Om Marwan. wah hebat Om Marlan yo Grup dangdut. digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang-goyang dek digoyang gentang-gentang Ape. Ripon jos ta? Das. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas? Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Hey. Dene kan. Nggih. Ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero itu keruntel. Dah sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kepiye jangan sangat mepet-mepet. aja mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet. terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, derek-derek dulur-dulur. Lah wong meri yo cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya
pripun, Mbak? Contone pripun? Contone. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi?
Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang. Caping gununge saiki timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane dangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Enggak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tinyang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Ya ngono to. Cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, langgame. Langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi inumane banyu bane Kalem-kalem bae nduk. kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak sadongi sak